Bismillahirrahmanirrahim. Niki panjenengan tanglet nggih umum-umum mawon karena kita hidup bermasyarakat. Menungso menika nggih sesungguhnya diciptakan Allah untuk beribadah. Tapi kehidupan sehari-hari nika pun semerap. Kathah tiyang ingkang iri, dengki, hasud menika sehingga ditimbulkan untuk menyakiti. Nah, niku nggih. Baik umum dengan perkataan menyakiti hati seseorang itu dosa. Seringan ini dengan perkataan aja menyakiti hati seseorang itu dosa. Napa malih sampai ambil jalan pintas. Kedengkian, merajalela, nafsu dilampiasaken sampai mencari tukang dukun santet ngoten nggih niki sing panjenengan tangletaken nggih karepe nggih. Insyaallah niki mangke kula jelasaken. Lah niki panjenengan tanglet ejin niku apa kenek larani? Lah niki nggih, niki kula terangaken bab jin riyen dulu. Ejin menika nggih nggih patuh, mboten taat nggih. Taatan Allah mawon. Niki mboten jin niku patuh ten tiyang ingkang sing gadah amalan-amalan khusus menika. Termasuk kepatuhan jin niki pembohong. Suatu saat apabila napa niki ibaratnya juragane lek pun tuwa mangke di zaman dahulu niku banyak orang-orang yang menjadi dukun matinya masuk ke dalam sumur karena di zaman dahulu itu sumur yang dipakai untuk mengambil air. Kalau sekarang buatan enten pep enten apa nggak niku maka terjadinya nggih beda dukun-dukun niku. Lah lek sing-singen niku matine mlebete ten sumur kono napa dijungkaken ten jin iki wau ten jine ten khodame lek fisike pun tuwa mboten kepreset nggih. Tapi kebanyakan orang-orang mengatakan kepreset akhirnya mlebu sumur mati. Mboten niku lek yang ingkang sing dikenal dukun nggih mati dijumprakaken dateng khodame kiambek. Lah niki nggih. Lah niki ingkang ditangletaken niku niki ejin niku apa saged nglarani menungso? Saged njenengan wis umum niku wau ilmune. Lah jin niki antara jin nggih niku wau mbelani nggih sing maringi nedoan. Lah niku nggih. Mongko enten terjadi santet kalian santet nggih santet-santetan menika. Mongko panjenengan enggak usah ngambil ilmu niki. Ilmu iman kepada Allah mawon mangke Allah ingkang ngatur. Lek enten tiang-tiang ingkang iri dengki teng panjenengan ngambil jalan pintas melalui niku wau Allah ingkang ngatur. Mboten enten dampahe napa-napa malah dampahe ten keluarga niki menjadi barokah. Lah niku nggih. Wis intine ten mriku mawon. Penangkali sejanten panjenengan istiqomah sholawat mawon cukup lah mangke nggih enten sing Allah ingkang maringi. Lah niku nggih. Lah jin iki saged disakiti oleh menungso. Termasuk menungso ingkang sing seneng tirakat. Jin iki saged dicepeng dilebetaken ten botol. Niki umum, niki ora khusus tapi sing kados saged ngeten niki. Nah niku nggih dados intine ejin niku nggih saged nyakiti menungso. Menungso nggih saged nyakiti ejin menika. Lek tiyang sing iman mboten nyakiti mongko Allah ingkang ngatur nggih Allah kiambek ingkang ngelingaken. Senatan mboten tertangkap oleh akal maka keimanan niku mboten saged diakal-akal pasrahaken dhateng Allah mawon nggih. Nah jin menika lek nyakiti tiyang nggih niku wau enten bukti-bukti nyata panjenengan pun semerap lek melalui santet menika. Lek menungso nyakiti jin nggih ngoten enten wirid khusus ingkang nyepeng jin niku wau. Enten dicepeng ngoten nggih, kalah tirakat, kalah ilmu, nambani tiyang dicepeng dilebetaken botol. Lah niku, tapi mboten enten gunane sedanten niki, mboten usah. Termasuk diceritakan tentang dateng Nabi Sulaiman. Kita sanes umatih Nabi Sulaiman, kita niki umatih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten usah kanggo ngoten-ngoten mawon. Niki namung sekedar cerita mawon. Termasuk Nabi Sulaiman.
Nabi Sulaiman niku mboten tahu ganggu-ganggu jin, mboten tahu ganggu-ganggu ingkang makhluk-makhluk menika. Niki nabi nggih, ngapunten. Niki mung gambaran mawon sebagai ilmu. Mboten tahu. Sehingga jine dhewe kepingin ngabdi dateng Nabi Sulaiman, tapi ada niatan untuk nyerumuskan Nabi Sulaiman. Tapi niku nabi krana wis akeh Allah nggih semerap mawon. Lah kita niki mboten usah wis urusan kados ngoten menika. Menawi panjenengan diparingi kelebihan datang Allah melalui jamak-jamaah niki, melalui istiqomah panjenengan, melalui sedekah panjenengan, mangke lek anjene saged diparingi ngoten pun nglarani makhluke Allah. Senajan panjenengan kajeng dilarani engkang tiyang enten sing nyuruh menika, sampeyan balekaken dhateng Allah mawon, mangke Allah ingkang ngurusi. Sampai nedhi dateng Allah, sampean nedhi perlindungan, sampai nedhi sak kabehane menika mongko Allah ingkang gerakaken, termasuk malaikat menika. Nggih, walaupun malaikat meniku tercipta taat kepada Zatullah Ar-Rahman Rahim. Makhlukipun Allah ingkang alus menurut akal sing boten tertangkap oleh akal niki, makhluke Allah ingkang kasar termasuk kewan, kucing napa menika pun disakiti. Nggih, enten hukum-hukum ingkang saged dilaksanakan termasuk lek kewan halal untuk disembelih, untuk dimakan nggih mboten napa-napa. Menawi kucing menika haram, enten gidane panjenengan nggih ditingali mawon kelucuane. Pun sampean tempak pun sampean sia-sia mangke sampean nggih termasuk malati menika. Dadose kita urusan keimanan ini mboten sakit menyakiti. Urusan keimanan kepada Allah menjadi orang yang dipilih Allah bermanfaat untuk sekitarnya. Zatullah Ar-Rahman Rahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.